Ayo Mas. Sugeng midhangetaken Campursari Wisnu Nada. Piyayinipun ingkang pundi? Sing pundi? Oh lah bos kabeh iki. Bos-bos salaman riyin biar nggak ada dusta di antara kita. Wangi, ya wangi nggo sanggup. Aja dikumbah ya Pak De. Kenal lo. Pak sinten mau? Lah semua bos katanya ini ya, aku tak ning kene wae. Ya, penak. Penak tenan. Urip ana kutha gedhe kewi tak tukake amas isine kewi apa-apa wae nadya bisa sidaman meski tak wujud oh ayo yo
kanca-kanca PLS. Apa kuwi? Apa lek? PLS kepanjangannya. Halo Mas. Laras Satria. Paguyuban Laras Satria Banyumas. Oh, tak sika saka kuwuk. Oh, iya. apa Mas Puji serawuh? Ayo Pak. Nampun, niki dibablaske napa Pak Lah urung rampung iki. Loh, dirampungke kan langsung masuk. Iya, urip ana kutha gedhe urung rampung kuwi. Hah? Sah. Ya. Wani piro? Dilajengkan keluarga besar sing Banyumas. Dibablaske lali janjine Kang. Lali janjine siap. Kok tak Urip ono. Ye. Putra kuwate tapi tak tukoke. Omah sak di sini. bojone tentara kok penyanyi rek-rekan ngono yo. Ye. Ayo yo. Wisnu Nadal iki. Lali janjine mbok menehi sampun kasihapaken Mas Tulus. Masya Allah, tabarakallah, terima kasih. Amin. Semoga berkah barokah ye. Amin. Ditelas kerien. Ya. Janjane kowe ning ati. Kelakuanmu saja nyuprian. Ayo. Hatiku sujud. Blok matur nuwun monitor. Nunggu kowe.
Dong. Tung gentak gentung. A. PLS. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang pakai ngen nggak Pak? Tahu nggak ayang-ayang pakai ngen? Ayang-ayangen. Wah, Ibu, anak-anak, jangan lupa anak-anak ya. ngemput. Habis ini giliran bunda-bunda solehot. Oke? Ya. Nanti minta modal sama bapaknya. Oh bos ya siap-siap. Dihabisin dulu ya. Habis ini nanti gantian. Oke. Jan-jan nego. Ayo Om Reki diedarke no. Bener Adelia mesti diborgol. Panitia. Ayo Preki. Ini saya belajar ketapian ya. Sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sabar rasa tak suneri nolan Sonada. Makan dulu Pak Baroknya. Ayo. Nangis satya ning ati nalika sliramu ninggal aku apa sliramu aku kudu sabar karo sapa Mas
sabar nih, sabar. Kesini anak salah sini. Caranan, caran teji. Caran, asik. Caran teji. Taun nono lindo nono tak enteni ing ujung ing tresno balung nono bebangsane muga tonka ton siramu Ojo lali pare. hey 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 ya ayo mak joget mak Joget mak asik. Tak enteni kanthi saene. Terima kasih. Salam Jogja. Joget Bude, joget. Masuk masalah sini lagi yo. nangis sadrone atiku nalika siramu ninggal aku apa sliramu rasa aku kudu sabar karo sapa Tak suneri nolang bengi. Muga-muga Gusti ngejapai ayo karo joget yul sopan anggonmu bali hey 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 sini kaya ayo mas joget dulu aturan joget dulu itu suara joget. Suara joget temennya. taun nono windo nono tak enteni ing pucuk ing tresno balung nangka bebangsane muga donya